الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يening tawang ono lintang cahaya rungokno tangising ati iki bodho-bodho nek kahanan ya apa bocah-bocah iki nggone ora rada mlebur dosa apa rumeng sedo ora ndi dosa karo mbah iki wis karepmu karepmu wong jaman wis tuwa karepmu enek ya do tak apura ra enek ya akarepe panuwun mbah panuwun pripun mbah kabare ape wah nggih matur nuwun nek asae niku kula nggih melu seneng iki gandeng dinten riyaya ngaturaken Sugeng Riyadi, mohon maaf lahir dan batin, sedoyo kesalahan, kekilapan nyuwun pangapunten nggih, Mbah. Ngapura ing ngapura, mboten mawi salaman nggih, Mbah. Mergi nembe pandemi corona. Ya. Dibo pada-pada ning sing tak apura iki gur batinmu. Loh, lah kok mung batin tok, Mbah? Lah lahir teng pundi? Lumrah itu. Lumrah iki nek wong njaluk ngapura iki. Nek batin ketemu batin, lahir ketemu lahir. Ayo salaman. Maksudnya salaman pripun, Mbah? Carane iki tak weruhi ya. Pripun? Kowe iki gundunune. Nggih. Yeah. Iki nek pengen reti tangane katung ning ngene tampane Mbah ini. Ngene maaf lahir ya. Kulo Tio Saron. Saya Babe Sis MC. Saya Mamat MC. Kulo Roni Ronggolawe. Saya Moko Atamovi. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Tunggu lo episode berikutnya ya.